ngambra ngang katikarna ning kaswase yen ning marga hemalat kung wiring sang kandha Paman Pati Arya Sengguni ingkang putrapun Kurupati kula nyadhong dawuh paman ingkang putrapun Tirtanata jumadhong dawuh babagi putrapun Padas Gempal Bu putrapun Jalma Gati nyadhong dawuh jibayanipun Paman Pati Arya Sengguni ngawe cangjaning kula cata kulawa man ingkang putrapun Citraksi kula nyanya dawuh man paman kang putrapun Satama nyadhong dawuh paman kang putrapun Kartomar Manungsung werta paman anggere Kurupati paman kados pundi ngawe sangjaring para sata kru wonten ing alun-alun negari Gajahhoya aja kaget sampun ngantos sak mangke nggih anggenipun kadang jengandika pun Angger Bratasena anggenipun badhe miwiti babat Wanamarta sampun ngantos dipun damel slamet anggenipun Bratasena miwiti babat Wanamarta kersanipun paman hari kados pundi mangga kula aturi sedaya kemawon sangjaning para sata Kurawa segelar sepapan Kurawa 100 sampun ngantos wonten ingkang cicir supados anjulung tungkul kaliyan pun Bratasena supados sampun ngantos sak mangke lulus raharja anggenipun Bratasena babat Wanamarta nggih paman dari ngestaken dawuh ringatan lajeng mangkatipun ingkang putra saking para sata kura benjang menapa babar pisan kula nuwun sewu nggih sampun ngantos sing ngandika Angger Kurupati ingkang dawuh kaliyan para sata Kurawa Satama wonten timbalan paman Marata diage nembang tenganing para wadyabala budalna para Kurawa 100 aja nganti kang cicir ngebyuki kahanan Wanamarta njulung tungkul si Bratasena nuwun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik Satama
kanggih Sang Raden Bratasena atmajaning Sang Prabu Pandhu nenggih Sang Raden Harya Wijasena ya Sang Raden Bratasena nalika semanten jumeneng nganti kaya Tugu Sinakarta tugu papan ingkang mapanggon Sinakarta ing Gorongga lah menika to Sang Wijasena ya Sang Bratasena nalika semanten nampi dawuhipun ingkang wa ing Astina nenggih Sang Nata Prabu Dastarastra kinarya babat lenging wana marta watak mantuning Sang Bima nalika semanten ora duwe watak mundur saka gegundur mendha saka pangrerempuk Sigara cancut taliwondo cancut arane cecincing taliwondo cawet ning setake sabuk bandange matekaji Bandung Bandawasa wungkal bener tilaranipun ingkang maman satring mandya jajah nenggih Sang Raden Gandamana nalika semanten dupi wus winatek wujuding aji Bandung Bandawasa suku tengen den balangake kebat kaya kilat kesit pindha tatik saben suku dawah wonten ing Bantala jemblong sak sumur-sumur kedheping netra wis prapteng tepining wana marta wana gawat kliwat
wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti dadi kandha. Aja ta wujuding jamak lumrah menungso. Najanta Jawata wae datan mantun. Mudhun ya mandhap aning madyaning Wanamarta. Parandiring mangke Sang Bratasena. Tus prapteng tepining Wanamarta nadyaning Wancirina. Katon kaya dening Wanciratri awit saka petenging Wanamarta. Tan sambung sinambung mewah keteling ron-ronan ingkang amayungi Wanamarta. Parandiring mangke Sang Werkudara ya Sang Bratasena. Tatanan ingkang gumana musik kejaya mung dawuhipun ingkang wae ngastina. Mila sigra amiwiti babat nalika semanten temandang karya Sang Bratasena ngantos damel bubrah madyaning Wanamarta.
Cundra Seta Cecarawan Cecarames Senggana Danu Prawata Wilah nggonku ngupadi kelawan kadangku Tunggal Bayu ingkang nalika semana aku didhawuhi dening Rama Pukulan Bathara Bayu golek kadangku Tunggal Bayu engko sik aku liwat ana sak ndhuwure wewengkon ana Marta lah kok ndak sawang kaya ana nom-noman sing ngrusaki pepasren ana ing wana Marta wah apa pancen dheweke iki ora mangerteni yen to wana Marta iki papan ingkang gawat kliwat wingit kepati dewa wae ora wani mudhun lah kok malah kaya ana bocah wani ngrusak Den mandeg Den jroning aku miwiti babat wana Marta sakaing kewan macan gajah lan sapi turute padha mlayu merga papan panggonane tak rusaki iki teko malah ana wujude bedhes ana wujude munyuk monggo tak sawang wernane putih kulit ulune wah ora mlayu golek pitulungan ora mlayu golek papan pendelian malah angling-angling kepenak turun ning sadhuwuring watu wah nyuk nek pancen kowe bisa tata jalma diageng aku kowe sapa sartane aja mepalangi sing dadi karepane Bratasena mengko to dhisik Raden yen to sira Raden nyun mriksa kelawan aku inggih kula nuwun sewu kelepatanipun ingkang abdi wah kowe munyuk iso tata jalma nggih ngaku kowe sapa nggih mbok bilih sudi mestani dhateng jasad kula menika pun Anoman nggih wah munyuk putih ora mlayu malah turun kepenak ning kono. Nuwun sewu. Menawi kula menika saged melajar, menawi sikil kula menika saged dipun ginakaken melampah, tartentu kula sampun melajar tebih kawit kala wau. Sababe apa kowe ora mlayu? Golek papan pitulungan. Nuwun sewu, kula menika kethek lumpuh, Raden. Wah, kethek lumpuh. Nggih. Ana apa iso mapan ana ngono? Sekawit kula menika kalian rencang-rencang kula nek dolan menika kula dibopong. Kanca-kanca kula menika mangertosi kridanipun sing ngandika nuwun sewu Raden sinten? Takon karo aku Bratasena. Raden Bratasena. Rencang-rencang kula menika nyumurupi kridanipun Raden Bratasena anggenipun babat wana Marta menika sami melajar. Mboten kantenan malah kula dipun tinggal. Kula malah ceblokke teng dhuwur watu mriki. Raden, kula menika tasih kepengin slamet. Kula menika tasih kepengin gesang wonten ing Madyapada. Mbok bilih cengandika Raden Bratasena. Kesduwa anulungi dumateng jasadipun ingkang abdi pun Anoman Raden. Mangkangro sesumbar mawa lindhu bumi. Lindhu bumi konjing kumaluduk kontor katuk
Wah, yo Anoman gandeng aku isih duwe rasa mesake karo kowe. Sekawit kewan-kewan liyane padha ora tau urusi, urip sakarepe, slamet sakarepe, ora yo sakarepe. Nanging gandeng aku isih ngajeni karo kowe, kowe ingkang minangka ingkang urip mapan ning Wonomarta ya ing alas kene. Mula gage mapano sing kepenak. Wah, kowe tak junjung, kowe tak lis saka papan kene. Matur sembah nuwun sanget Raden Bratasena. Yo. Kowe pamer kadegdayan ning atase derajatmu kuwi mung munyuk. Kowe njaluk pitulungan karo aku sagu nulungi karo kowe. Basan kowe arep tak angkat, kowe arep tak junjung, arep tak bobong, tak go mlayu. Kowe malah matek aji. Kowe malah ngumbar Gunung Kasantikan. Lho, mangke riyen teka jeng andika mestani bilih ingkang abdipun Anoman ngumbar Gunung Kasantikan liripun kados pundi? Wah, ketitik nggonku arep ngangkat karo kowe ora kuat. Nggonku arep junjung karo kowe aku ora iso junjung, ora iso mbopong karo kowe. Cetha yen to kowe ngumbar Gunung Kasantikan, kowe nguman-uman ngrangka prawiranmu. Lho, mangke rumiyin. Kula menika mboten matek aji menapa-menapa, jalaran kula menika namung kewan alas. Mapan kula wonten Wonomarta menika adoh ratu cerak watu bebasanipun. Teka jeng andika Raden Bratasena saged mestani kados mekaten. Ora usah ngapusi, ora usah goro kowe. Apa mbok anggep Bratasena ora ngerti? Apa mbok anggep Bratasena ora iso mbedake endi titah sing duweni aji panguwasa, endi titah sing duweni kaprawiran, endi titah sing duweni Gunung Kasantikan? Wah, tumeh kadegdayanmu ngungguli kelawan Bratasena. Terus kowe pamer ning ngarepe Bratasena kaya ngono. Lho, kula mriko mboten ateges pamer, cerewet. Wah, munyuk putih. Tak sawang. Yen tak sawang saka wulumu, kowe wis munyuk tuwek. Ora ndang modar malah pamer kasekten. Lho, kula mriko mboten pamer kasekten, pamer wae. Mboten pamer wae, mboten pamer. Meneng ora? Wah, ora meneng macandak buntun wak bleh. Lho mboten. Nuwun sewu. Kula menika namung nodi kalian neter dhateng ketrimaning gesangipun sing ngandika Raden Bratasena. Wah, aku iki wis wareng mangan gemalaring jagat. Anajan toya sawaku sing timur ning aku wis mangerteni sartane wis wasih yen to babakan pengalaman lan sak piturute. Dumeh kowe ndek kadegdayan ngungkuli karo Bratasena. Pamer kadegdayan yo Anoman. Aja takon dosa titenono. Bratasena duweni kadang tunggal bayu wujude munyuk putih padha karo kowe. Jenenge Senggana. Wah, kapan ketemu karo kadangku tunggal bayu sing jenenge Senggana? Wah, bakal kalahke kowe karo sing jenenge Senggana. Waduh, adikku Di. Menungso ratatanan, munyuk ratatanan. Ngopo? Aku arep ngrangkul kelawan si Adi. Gosik.
Wah, Anoman piye Bratasena? Kowe ngapusi karo Bratasena. Lho, ngapusi piye? Sing sepisan kowe ngapusi yen to jare sikilmu lumpuh. Ora iso nggo mlaku. Ping pindhone kowe ngapusi, kowe pamer kadigdayan. Ping telune kowe ngapusi, kowe gawe-gawe. Kowe nganggep aku adimu. Wah, ora sudi ngaku. Diaku adi karo munyuk sombong kaya kowe. Lho lungguh sik to. Bratasena, piye? Apa kowe ra tepung karo pun Kakang? Pun Kakang sapa? Ora peduli. Wah, minggir. Penggaweanku isih akeh. Lehku babat Wonomarta. Kudu ndak rampungake. Lho lungguh sikik, ora nggo sikik, nggo sikik. Lah Bratasena. Wah. Bratasena ora. Yai. Munyuk putih mengganggu wae. Nganggep jare aku adine padake satriya anak ratu pilih tanding boboteng yudha kon ngaku jare aku adine Anoman ora sudi. Ya ngetutke wae lho. Kusik tadi pun Kakang iki mundi dawuh saka Iwang Pikulun Bathara Bayu. Wah, ora gawe-gawe. Kusik to. Kowe mau nyebut kadangmu Tunggal Bayu wujude munyuk putih padha karo aku jenenge Senggana. Yo. Pancen yo. Aku ndure kadang Tunggal Bayu jenenge Senggana. Wujude padha ora beda karo kowe. Ya munyuk putih nanging kadigdayane luwih saka kowe. Lho kusik to. Anoman ya Senggana. Ya Maruti, ya Gembong Mangliawang kuwi aku, Bel. Lho. Piye sida babat ora? Sida neruske babat ora? Nek pengen mansen arep mbok teruske niatmu, lehmu babat Wonomarta, aku-akunen kadang Tunggal Bayumu. Buktine apa? Ki. Kuku kacamata Pancanaka. Wah, yo padha karo dhekku. Buktine apa neh? Ki, kampuh poling Bang Bintulu padha karo sing diagem lan Siadi. Wah, nek ngono kadangku Tunggal Bayu. Iya. Wah, Senggana kakangku ya Anoman kakangku. Iya, Yayi Bratasena. Wah, yo. Aku wis ketemu karo kowe saiki aku tak njaluk. Piye arep njaluk apa? Kowe minggat to sumingkira saka kene, aja ganggu nggonku babat Wonomarta. Bratasena, piye Anoman kakangku? Yen to Siadi sing kena tandhake kamurkane, luwung becik. Nggonmu babat Wonomarta iki wurungna. Wah, wis kebajon rusak. Ibarate wong nyemplung kedung, maju teles, mundur ya teles, luwih becik ndepro. Lho. Siadi nek dikandhani wong tuwa aja blawanan. Aja ngeyel kaya mangkono. Ora ngeyel sebab apa? Iki wana gawat keliwat wingit kepati lho, Di. Yen to ngasih mbok bacutke nggonmu babat Wonomarta malah mengko bangsaning jim ingkang mapan ning alas iki gawe cintrakaning Siadi piye? Ben. Acak ya kursi. Lho. Apa iso? So. Ayate diwaca kursine bandem kendase. Lho. Bocah kene kandhani wong gerang. Bratasena, piye? Bratasena, piye? Kena kandhani ora? Kena kandhani ora?
yen to si Adi isih kena ndak anggep sartane isih gelem tak aku sedulur luwih becik si Adi mundur wae ora sambabat Wonomarta crewek. Aduh lah bola bali bocah ki nek kaya tugu watake ora ditabrak truk ora bakal ajur. Ya wis Bratasena ora dadi ngopo. Yen to si Adi ora kena tak prenggake becik sak ora-orane aku ngewangi karo kowe. Ya senajan to kowe ora mangerteni kepiye carane nggonku ngewangi kelawan si Adi. Tak ngambah dirgantara tak awat-awati saka Jumantara Bratasena. Rene ngumpul Pandhatata Gadewisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bona Marakana Samirana lan Warayang Wisikan Makulingan 5 ladala sajana ingkang rusak pepasren ana ing negara Indraprastha. Ladala nuwun sewu kira kok lha kok teka dados kawontenan wonten negari Wonomarta kados mekaten kawontenanipun. Lha kok kaya mangkene kahanane. Iya baji ya.
Oh. Jim Carnelli kowe lagi teko. Bocah lagi apa ya? Saka ngendi? Oh ya. Iya kowe. Kuwi iya. Sijiran. Kok ngendi? Jiran. Wo. Ngopo? Lagi biasa. Iya. Yahene kowe sing ora prayoga. Sawangen ana pawongan yana satru ingkang wani ngrusak pepasren negara Indraprastha. Weh, ya iya. Bijik aja iki siapa sih ya? Wes ya apa pesre aja ke awak saja. Juga gitu ya. Sudah awak sih ya. Ngomong apa? Aku dhewe jajag. Wah, menungso ora tatanan. Lah kok teko dadi negarane bangsane Jim. Diobrak-abrik kaya ngono. Dadi diobrak-abrik kaya ngono. Wah, la dalah. Bocah kajiman aja wedi kangelan. Kabeh bangsaning Jim dilumpukke budal ngrubut bocah kae. Ngesaken dawuh. Ridho mawur. Mangawur-wuran dengarane nyasurit. Keng magiri kanca cecek kacio budul. Babar wisan ora ketang sambung obol cala lintang budalo. Ngestaken dawuh kiraka. Ngestaken dawuh kiraka. Cecek kiraka. Kok akil cipe iki. Weh, kok akil cipe. Bu. Ayo Kurawa. Mama Kurawa. Piye?
pate kang ngira rekalane pune nakamakikian kumambang katonku mawang wesanya manambak kisih manao cikro marang resang bayu siwi ana satriya gagah piteksa ora pangling kowe Bratasena. Wah ana pawongan wis ngerti lawan jenengku nanging mengko dhisik yen to tasawang ragamu cat katon cat ora kowe bangsane apa? Bocah ki urung ngerti alam gaib sajae. Bocah ki urung ngerti alam kajiman. Bratasena yen to kowe takon karo aku iki bangsaning jim, bangsaning jim. Yo. Jim setan priprayangan ngono kae. Yo. Sopo aranmu? Jim Salukat Katut Barat. Salukat Katut Barat. Yo. Aku abdine Rekyana Patih Sapu Jagat. Wah, Patih Sapu Jagat kuwi sapa? Patih Negara Wonomarta. Gosik. Iki alas teko dadi nyebut Negara Wonomarta. Lho, Bratasena. Mangerti yo. Sejatine iki dudu mung alas sawantah. Nanging iki wujude negara ya negara ing kajiman. Negara Wonomarta iki dadi negara papaning para bangsaning jim. Wah. Mingkira mbangane we mati. Lho, menungsa ora tatanan. Yen kowe kena tak kendhake aja ngrusak pepasren apa-apa ning praja negara Wonomarta. Wis diadi antep tekate Bratasena, negara ya ing alas Wonomarta iki bakal kanggo mukti sak kadang ya sak tunggalku ya sak dulurku Pandhawa. Bocah ngeyeli ora jamah. Apa-apamu ya? Bratasena ora minggat saka pengarepanku, saut sirahmu. Sirahmu sabet ke dengkul rontok mergo srepek kedung mas mati dening aku mati kowe Bratasena yen lengene ngalang yarak lara pantan moncar ya gini, urung pijet. Ah! Wah! Awas lho. Asik. Ah! Waduh. Ah! Wah.
Piye ta iki? Ah lunyu e. Yo rono yo. Kok isih lunyu e? Ha! Hat! Bra! Tuh. Ha! Wah! Mataram. Wah. Bratasena. Kowe bangsane Jim yo. Jim Dam darat aku. Ayo. Oh bapamu arep wani ngrusak pepasre negara Wonomarta. Wah. Maju. Aku ora bakal wedi karo bangsane Jim yo. Mati kowe. Oh.
Oh, boy, wah, wah. Dewasan Gusti Pati. Jim dam jarat mundur ketewasan Gusti Pati. Kepareng matur wonten ngarsanipun Gusti Pati sapu jagat piye ning opo? Bratasena ampuhe kagila-gila. Para bangsaning Jim boten kuwawa. Datan saged ngrangket kaliyan pun Raden Bratasena. Wah, tandangane. Ah. Woi. Ah. Tatanan Bratasena wong kang kaya kowe pantes nampa duka saka aku ya ingkang dadi wong nomer 2 ing Maraja negara Indraprastha ya negara ing Wanamartaya ndak kira ora bakal ana ingkang bisa ngrangket kelawan kowe kejaba kowe bakal tak tamakake wujude tampang jala sutra orang nglumpuk aja takon dosa Bratasena. Pasrenaning bangsaning Jim ora wigih ringa-ringa nadyan mati bakale kelakon kowe Bratasena ora mung cukup tekane semono kowe bakal tak rangket tak aturake Sinuwun Prabu Yudhistira. Rangket dening bangsaning Jim nenggih Sang Raden Arya Bratasena kocapa ingkang mapan wonten negari Pringgondani nenggih Sang Prabu Arimba kekitrang-kekitrang candrane tansah beblendrongan. Wah.
Nabuh mah ngopo? Mama seneblak mauto kegancangan anggegono temah sirna sinabu dening soroting Sang Hyang Marka ingkang nedheng manjer wonten tengahing ratri mapan wonten salah sawijining negari aran negari ing Pringgondani
ing ngono lenggah Nalindra apahe siyaksa pengawak buta awujud raseksa anengge Sang Prabu Arimba noteng mringgondani saksuratipun Sang Prabu Trembaka ingkang rama saking Sang Prabu Arimba nalika semanten Ari Sang Arimba anampi peswanipun ingkang rayi anenggi Risang Dewi Arimbi tan kantun anenggi Risang Raden Kala Bendana nalika semanten kaya wis katingal rengu penggaling Sang Dewi Arimbi tanggap pengkati kang ngraka nengge Sang Prabu Arimba sandang dumateng sungkawan ingkang rayi datu kumanggeling wijiling pangandika Sang Arimba ingkang dereng kababaring lisan sedang narendra yaksa laku kang malwal ingkang gambira marang gises siyong hametu Prabawa
lesos prakempo kara mawalekan dedya tur balarsa sirnaning lawan Bujleng-bujleng iblis lanat padha jek-jekan. Yayi, adikku bocah ayu. Arimbi gawe kaget sowanmu janur gunung kadingaren pendirangan. Kaya kidang menjangan kang diuyak dening wujuding Sardula sowanmu ning praja negara Pringgondani. Arimbi Tobat. Kakang Prabu Arimba ya. Sing gedhe pangapuramu ya Kakang, yen to sowanku gawe kaget. Ana ngersane Kakang Prabu Arimba. Ora dadi ngopo adikku Di Arimbi. Ternyatane lumrahe bektine Adi karo Kakang tresnane Kakang kelawan Adi. Slamet raharja sowanmu Arimbi. Ngantuk berkapamu jine. Kakang Prabu Arimba ora ana alangan suwiji apa batobat aku ngaturke sembahku katura ya Kakang. Iya. Arimbi tak tampa. Pangestune kakangmu wae tampanana. Iya wis tak gegem ndadekake jimat. Mbak Yayi Bi seka cawan keputra cawuh sing jajulaya praja segaya. Ing mriko janjiku ngacurke bekti ya Mbak Yayi Bi. Adikku dikala bendana cah bagus tak tampa pangestune mbakyumu tampanana. Cah gegem ndadekake jimat. Ana wiganti apa sowan mriki kok ora ditabuhi? Tobat Kakang Prabu. Arimbi kepiye? Yektine nggonku sono ngersane Kakang Prabu Arimba iki mung bakal ngandhakake sartane aku mung bakal matur babagan ingkang dadi tetimbanganing atiku. Ya ingkang dadi gegandhilaning rasaku. Merga nggonku wis nyumpena aku diladeni dening sawijining satriya. Tobat Kakang Prabu. Lagi sepisan ketemu karo satriya kuwi. Jebul tresnaku wis ditampa dening satriya ingkang ndak impekake Kakang. Mula sowanku ana ngarsane Kakang Prabu Arimba iki ora kejaba aku mung bakal njaluk mangestu. Lilanana aku budal suwita bebrayan mangun bale wis mung lawan satriya kuwi ya Kakang. Kosik to Arimbi kosik. Lumrahipun Kakang iki ingkang minangka sule sarirane Sawarga Rama Prabu Trembaka. Yektine duweni wewenang murbolan wasesa kelawan adhiku Arimbi yen to pancen kowe kepengin dhaup kelawan sawijining satriya. Ndak pangestune yen to pancen mungguhmu kekarepanmu. Satriya kuwi pancen becik tumrape uripmu sartane tumraping bebrayan agung. Nanging kudu dimangerteni sapa satriya ingkang dadi tetimbanganing atimu Arimbi. Tobat. Ora kejaba ingkang aku ngimpi diladeni dening satriya kuwi ora liya kejaba amung panenggak Pandhawa sing aran Raden Bratasena Kakang. Kagyatri sanggapirangu Rinangkul kinempet kaambet dosang ratnaning bawana ya ketukang walang ati ya ketukang kudu gereng ya ketukang ana sing tias
Latala Arimbi yen to kowe manut kelawan ngendikanipun Kakang yen to pancen kowe isih gelem dak eman luwe becik wurung Nayadi luwe becik wurung nanggonmu duweni kegayuhan kepengin dhaup kelawan Raden Bratasena batu Kakang Prabu teka dawuh kang kaya mangkono dawuh kelawan Arimbi supaya murangku sing dadi tekate adimu Kakang. Oh, tak jarwani ya, Di. Yen to kowe kepengin suwita pengin mangun bebrayan agung nglawan Raden Bratasena kuwi ndak ngibaratake kutuk ingkang marani sunduk. Mergo mangerti ya Di adikku Cahayu. Raden Bratasena kuwi atmajane sawarga Prabu Pandhu. Kamangka Prabu Pandhu kuwi Nalendra Ngastina ingkang wis gawe srana sedane Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembaka. Mula kang saka kuyana ing kono kawiwitan memungsuhan antarane negara Ngastina lan Pringgondani. Yen to kowe kepengin suwita, yen to kowe kepengin rabi lawan Raden Bratasena, kowe kepengin dhaup karo panenggak Pandhawa, padha karone kowe iki nandur winiing memungsuh antarane Pringgondani apa dene para Pandhawa Arimbi. Batu. Kakang Prabu, tresna kuwi abote kaya nyangga bumi. Yen to Kakang Prabu ora ngeparengake ya wis ora apa-apa aku tak budal dhewe Kakang. Lah kok dadi kaya ngene kayane to Kakang Prabu. Wah, kala bendana aku semelang yen to adikku Arimbi mengko nemahi lakon sing ora ndak karepake. Terus kisane Kakang Prabu tutna sak lagu jantrane tak susul. njaluk pamit Kakang. Mangkahang krasa sumbar walindra bumi kunjing Kumaludha kuntur katok batuk dipalangono kaya ngapa yen to wis mantep sartane madhep mantep tekate Dewi Arimbi ora bakal aku mundur saka geguntur mendha saka pangrerempa Kakang rawe rantas malang putung Kakang Wanudya Yutama ngambararum sangku summa yatal mawara matu branta ora bakal taun ana windana aku ora bakal pati-pati bali ning Praja Negara ing Pringgondani
yen to durung ketemu kelawan kowe Raden Bratasena tetimbangane atiku aku ingkang merapta Raden.